Nih, kowe wani apa ora? Tak tes ketajaman. Piye piye maksudnya? Ya tes ketajaman, tapi yo tak tutup motomu. Engko nek iso tak hadiah. Ndang. Tenan? Ndang. Ya wis. Tutup. Piye to? Tutup motomu. Hadiah piro? Alah wis to tenang ae, engko bengi tatal. Gila itu lagi. Iki Dang. Wis rong. Wis, Wes. iki apa? Lombok cabe. Lombok. Bener. Lah kok ngerti. Iki apa? Brambang, bawang merah. Bener. Iki apa? Bawang putih. Irungmu tajem nih. Iki apa? Jahe. Bayu lah ngerti kabeh wong iki piye terus. Iki apa? Duit. Bener ta? Masa lah. Terus ki enggak aku berarti. Ya wis kuwi hadiah iki kowe. Ya wis ayo order yo, ayo order. Ayo. Aduh goblok. Ada